Ing taun 648 Masehi, kira-kira nalika Sayyidina Utsman bin Affan nerusake kekuasaan saka Umar bin Khattab radhiyallahu an, ing Jawa ana kerajaan sing jenenge Kalingga, sing nalika kuwi dipimpin dening Kartikeya Singa. Nalika pamrentahane diterusake dening Ratu Sima garwane, Kalingga nate nerapake hukum sing mirip Kisos. Nah, kira-kira agama apa sing dianut ing Kalingga nalika kuwi? Monggo disimak video iki nganti pol. Ing jaman nalika Gunung Muria lan Pulo Jawa isih kepisah laut utawa Selat Muria, ana ratu sing kawentar tegas saka Kalingga sing dikenal aran Ratu Sima. Ratu sing iso ndadekno Kalingga dadi kerajaan sing adil lan makmur sarta dikurmati dening negara liya. Aku Ratu Sima. Hukum ing jaman kuwi bener-bener iso mlaku. Ora mung landhep mengisor tok ning uga mendhuwur. Kabeh setara ing ngarepe hukum. Sapa sing langgar ya mesti oleh hukuman. Ora urusan kuwi anake pejabat apa anake rakyat jelata. Saking taate rakyat marang hukum, barang sing tiba ning dalan ora bakal ana sing wani njupuk. Merga sakliyane kuwi dudu hake, uga ana hukuman sing medeni kanggo wong sing wani njupuk. Hukumane yaiku kethok tangan, mirip-mirip karo hukum Kisos. Krungu babakan wibawane Ratu Sima sing iso ngedekno hukum kanthi teges kuwi ndadekake raja saka kerajaan liya sing jenenge Dazi sengaja pengen ngetes kasunyatan warta sing dheweke tampa kuwi. Dazi ndeleh wadah sing diseni emas sing ditinggal ning tengah dalan ing tapel wates Kalingga. Nanging tibake wong-wong ing kono pancen ora ngulik-ulik barang kuwi blas. Senajan padha ngerti nek isine emas, barang kuwi isih tetep ana ning kono nganti 3 taun. Nganti ing sawijining dina ana putrane Ratu Sima sing nyenggol barang kuwi nganggo sikile. Mangerteni iki, Ratu Sima duka lan tetep nerapake hukuman kanggo sapa sing nglanggar. Ora urus kuwi putrane dhewe. Ratu Sima rembugan karo para mentrine kanggo ngethok sikile putrane. Saka usulan para mentri, merga sing nyenggol kuwi mung jempole, mula banjur sing dikethok apike ya jempole wae. Lan pungkasane hukuman tetep diterapake marang putrane Ratu Sima, jempole dikethok. Kedadian iki ndadekake para telik sandi lan warga manca sing mangerteni kuwi dadi tambah hormat marang kerajaan Kalingga lan uga Ratu Sima. Saka ngendi mula bukane crita iki ana? Asal-usule yaiku saka catatan dinasti Tang. Miturut arkeolog Pak Agus Aris Munandar ing bukune Kala Desa Awal Sejarah Nusantara, ing periode awal kerajaan nganti abad kaping 7, sumber-sumber sejarah Indonesia kuwi utamane ancen saka Tiongkok. Grunfeld ing Nusantara dalam catatan Tionghoa jelasake luwih rinci babagan Kalingga saka catatan dinasti Tang sing nyebutake jeneng Holing. Dinasti Tang yaiku sawijining dinasti ing Cina sawise dinasti Sui sing kuwasa udakara taun 618 nganti 907 Masehi. Dinasti iki kaperang dadi 2 periode, yaiku periode lawas lan periode anyar.
Wis dadi pakulinan ing Cina yen dinasti anyar kuwi bakal nulis sejarah dinasti sadurunge. Miturut Pak Grunfeld, sumber sejarah anyar iki dianggep luwih mathuk nalika mbahas Kalingga tinimbang sing lawas. Senajan bedone ora ado. Sejarah anyar dinasti Tang iki ditulis ing kitab sing cacahe ana 10 volume. Mergo aku ora iso maca tulisan Cina, mula aku ngrujuk ing tulisane Pak Grunfeld. Karone kanthi jelas nulis tembung Holing kanggo nduduhake kerajaan Kalingga sing ana ing Jawa. Ing versi sejarah anyar dinasti Tang, jeneng Jawa sing ditulis Japa wis akeh disebut ngandani istilah Holing. Japa iso diartekno Jawa. Mirip karo katerangan ing sejarah lawas, sejarah anyar dinasti Tang nulisake yen Holing kuwi dununge ana ing sawijining pulo ing Samudra Selatan, saetane Sumatera lan sakulone Bali. Yen ngalor tekan Kamboja lan nek ngidul tekan laut, ya kuwi dununge Japa. Sabanjure ing cathetan kuwi uga ditulisake yen wong-wong ing tlatah kuwi nek mangan ora nganggo sendok utawa sumpit, ning langsung nganggo tangane utawa muluk. Kerajaan iki sugih lan ngasilake produk tempurung penyu, emas lan perak. Sakliyane iku uga ngasilake arak saka klapa sing digantung. Menawa wae kuwi kaya tuwak. Rakyate wis kenal tulisan uga astronomi. Dene rajane manggon ing kutha sing diarani Japa. Nanging pinisepuh raja sadurunge manggon ing wetan yaiku ing kutha Balugasi. Balugasi iki ora roh ning ndi. Raja diewangi menteri sing cacahe 32 wong. Ing sakupenge negara iki ana 28 kerajaan cilik sing ngakoni kekuasaan Japa. Raja Japa ing kono ditulisake asring nyawang laut saka dhuwur gunung sing ana ing distrik Lanbia. Lanbia iki uga ora patek cetha. Ing taun 674 Masehi, rakyat ing kono ngangkat ratu anyar aran Sima. Pamrentahane mlaku apik, barang-barang sing tiba ning dalan ora bakal ana sing njupuk. Lan saka cathetan iki sabanjure sampean bakal ngerteni cerita kaya sing tak aturake ing wiwitan mau. Dasi ndeleh tas sing isine emas lan kuwi ndadekake putrane Ratu Sima kena hukuman sing hukumane mirip hukum kisos. Kabeh sumbere ya saka cathetan dinasti Tang. Dadi ing cathetan iki uga disinggung tembung dasi, istilah sing digunakake kanggo nyebut wong Arab sing manggon ing pantai kulon Sumatera. Menawa wae kuwi barus sing sering ditekani wong-wong saka Timur Tengah kanggo kulaan kapur barus ket jaman dhisik. Utusan saka dinasti Tang iki rutin teka ing Jawa lan nulis laporan babagan Holing utawa Japa iki nganti abad kaping 9. Panyebutan jeneng Holing iki sakliyane dianggep padha karo Japa, uga kerep dipadakno karo jeneng Shepo sing maksude uga Jawa. Miturut sumber berita Cina iki, aktivitas Buddha uga wis awit katon ing Shepo. Sing miturut Pak Aris Munandar iki kira-kira ana ing jaman Ratu Sima. Ising, sawijining biksu Buddha sing manggon ing Sriwijaya, uga nate nyebutake anane kerajaan iki ing abad 7. Ing catetane ising nyebutake yen Kalingga kuwi minangka kerajaan sing duwe panggonan kanggo sinau kawruh Buddha Hinayana. Nah, saiki awake dhewe bakal medhar apa bener agama sing dianut ing Kalingga kuwi Buddha. Yen sing dianut Buddha, lah kok nerapake hukum kisos. Monggo dilanjut. Nah, hukum kisos kuwi kan hukum Islam. Iya, hukum kisos kuwi istilah saka basa Arab sing uga diterangake ing Al-Qur'an. Tembung kisos kuwi ana ing Al-Qur'an. Sing arti umume yaiku wong nek salah kudu dihukum utawa diwales nganggo perlakuan sing padha. Katerangan luwih jangkepe ana ing panjelasan tafsir surat Al-Baqarah ayat 178 iki. Monggo dipos yen sampeyan rasa perlu.
Tembung kisos pancen disebutake ing Quran, nanging hukum kethok tangan kuwi minangka ijtihad utawa hasil rapat saka peperang ulama jaman dhisik kanggo menehi efek jera marang wong sing nglakoni. Ing ngendi ana peperang syarat sing uga kudu ditetepi. Kayata 1 ana seksi, 2 jumlah nominale gedhe, 3 barang kuwi wis disimpen ning tetep dicolong. Tegese dudu barang sing didokok ning panggonan umum. Lan 4 sing kemalingan ora trima lan njaluk balik. Lan uga ana syarat kaping 5 yaiku syarat liyane sing diterapake ing negara kuwi. Perilaku nyolonge ora dibenerno ning hukumane ora mesti kethok tangan senajan negara kuwi ngeterapake hukum syariat Islam. Nek negara demokrasi kaya Indonesia ya mestine ora nganggo kuwi. Ing konteks sejarah Kalingga, saka berita Cina sing nerangake kedadian hukuman kethok tangan kanggo maling iki, ndadekake spekulasi babagan tekane pengaruh Islam ing Jawa nalika abad iki. Umpamane disebutake soal Dazi utawa sebutan kanggo komunitas Arab sing ana ing Sumatera kuwi mau, menawa kuwi bener. Nanging perlu dingerteni yen Arab kuwi durung mesti Islam. Dadi kanggo mangerteni iki luwih amba, awake dhewe kudu ndelok jamane. Dadi nek Ratu Sima kuwi njabat ing taun 674 Masehi, kayata sing disebutake ing berita Cina, berarti kuwi kira-kira 42 taun sawise Kanjeng Nabi sedo, utawa ana ing jaman sakwise Sayyidina Ali utawa jaman Umayyah. Saka kene ana kemungkinan yen wong-wong Islam saka Arab wis tekan ing Jawa. Saka taun kedadiane ana irisan, peluang kuwi ana. Menawa wae anjen wong Dazi kuwi wong Arab Islam. Nanging miturut Pak Agus Sunyoto ing jurnal Mozaik Islam Nusantara, sing sumbere uga saka tulisane Pak Grunfeld, anane wong Dazi kuwi mau malah ndadekake Ratu Sima dadi trauma karo wong Arab. Merga kuwi dadi jalaran putrane dihukum kethok sikil. Nanging faktane pengaruh Sriwijaya jaman kuwi pancen luwih kuat tinimbang komunitas Dazi sing anjen isih durung akeh. Umpamane Dazi kuwi pancen wong Arab sing wis nganut agama Islam. Dadi hukuman kethok tangan kuwi dudu aturan sing digawa saka Arab, ning anjen wis ana sadurunge. Hukuman kethok tangan iki efektif ing jaman dhisik kanggo menehi efek jera, efek kapok ing budayane wong jaman dhisik sing anjen susah diatur. Nek ora nganggo aturan sing ketat. Nah, sawise Islam teka, budaya-budaya lan aturan sing wis ana kuwi mau ora diilangno blas. Nanging disempurnakake kanggo mulyakake menungsone. Mula banjur ana peperang syarat sing kudu diterapake kanggo nyegah kemungkaran lan menehi rasa adil marang menungso siji lan liyane. Dadi sumber aturane selain Quran lan hadis uga ana ijtihad utawa pinemu para ulama. Sing kuwi sifate iso dinamis. Banjur sing dilakoni Ratu Sima ing Kalingga kuwi jenenge hukuman apa? Lan saka ngendi sumbere? Miturut Pak Agus Sunyoto, sumbere yaiku saka aturan sing tau digawe dening garwane Ratu Sima, yaiku aturan kang diarani Kalingga Dharma Sastra. Aturan ing kitab iki senajan sederhana, ning miturut Pak Agus Sunyoto iki minangka KUHP utawa Kitab Undang-Undang Hukum Pidana kaping pisanan sing ana ing Nuswantara. Hukum kuwi minangka produk politik lan uga produk budaya. Kabudayan sing ana ing masyarakat duwe andil ing tatanan hukum. Lan agama sing dianut uga menehi nilai moral ing proses formulane. Mula awake dhewe uga perlu ngerti kira-kira agama apa sing dianut ing pamrentahan Kalingga nalika kuwi. Agama Hindu teka ing Nuswantara udakara abad 4. Pratandane yaiku awit mecungule kerajaan sing corake Hindu kayata Kerajaan Kutai ing Kalimantan Timur, Tarumanegara ing Jawa sisih kulon, lan Kalingga ing Jawa Tengah sisih lor. Nanging sejatine soal lokasi lan agama sing dianut ing Kalingga iki durung patek cetha. Saiki aku arep nyocokno kabeh sumber-sumber sejarah kuwi karo temuan arkeologi, kayata prasasti lan bukti sejarah liyane sing iso dienggo mangerteni anane kerajaan iki, sekaligus kanggo iso narik interpretasi ing babagan agama sing dianut ing jaman Kalingga.
Bukti arkeologi sing duwe gegandhengan karo kerajaan Kalingga yaiku Prasasti Tokmas, Prasasti Sojomerto, Candi Angin, Candi Bubrah, lan situs Puncak 29 ing Gunung Muria. Prasasti iki ditemokake ing Batang lan diperkirakno saka abad kaping 7. Isine nerangake babagan silsilah keluarga Dapunta Syailendra. Dapunta Syailendra kuwi diperkirakno minangka sesepuh saka wangsa Syailendra, yaiku wangsa ing Mataram kuno sing nganut agama Buddha. Nanging ing prasasti iki Dapunta Syailendra disebutake isih nganut Hindu Siwa. Banjur Prasasti Tokmas. Prasasti iki ditemokake ing lereng Merapi sisih kulon, melok Magelang, sing nerangake Kali Gangga ing India. Merga ana Kali Gangga, mula iso diartekno yen iki Hindu. Prasasti iki ditatah nganggo aksara Palawa lan nganggo basa Sanskerta. Saka jinis aksarane sing luwih nom timbang aksara sing dienggo ing Raja Purnawarman Tarumanegara, diperkirakno prasasti iki mula bukane saka abad 6 nganti kaping 7 Masehi. Pituduh liyane sing iso nerangake yen prasasti iki minangka tinggalane kerajaan Hindu yaiku anane tatahan gambar-gambar sing ditatah kayata tongkat, kendi, kampak lan barang-barang liyane sing duduhake yen kuwi mau ana gegandhengane karo ritual agama Hindu Trimurti. Sabanjure yaiku Candi Angin, Candi Bubrah, lan situs Puncak 29. Kuwi kabeh ana ing Gunung Muria. Lan ora patek ketok apa corak agama sing dianut ing candi lan situs kuwi. Nanging saka lokasine sing ana ing puncak gunung, iso dimangerteni yen iki duwe gegandhengan karo agama Hindu. Lan sakwise Pulo Muria gabung karo Pulo Jawa, anane candi ing tlatah Pantura kuwi kagolong langka. Para sejarawan mung nyebut yen agama sing dianut ing Kalingga kuwi Hindu Buddha. Ning durung ana sing jelasake kanthi detail awit kapan nganut Hindu lan awit kapan nganut Buddha. Yen miturut catetan dinasti Tang lan katerangan saka tulisane Ising, jelas nyebutake yen kerajaan Kalingga kuwi nganut Buddha. Nanging yen saka bukti arkeologis justru nyatakake yen kerajaan iki nganut Hindu. Banjur endi sing bener? Miturutku kabeh bener, yaiku ing wiwitan ngadege kerajaan iki agama sing dianut ancen isih Hindu, padha karo sing dianut ing Kutai lan Tarumanegara. Kerajaan iki nembe nganut Buddha nalika pengaruh kerajaan Sriwijaya ing abad 7 awit ngrembaka lan teka ning Jawa. Tekone kira-kira ana ing pamrentahane Ratu Sima. Rujuk saka penjelasane Pak Agus Arismunandar. Iki uga mathuk karo katerangan ing catetan sejarah anyar dinasti Tang sing nyatet laporane nganti abad kaping 9. Kerajaan Kalingga bener-bener dadi kerajaan Buddha nalika Ratu Sima seda lan kerajaan kaperang dadi loro, yaiku kerajaan Kalingga Kidul lan Kalingga Lor. Cerita babagan pecahe kerajaan iki tak jupuk saka sumber sekunder liyane yaiku Carita Parahyangan. Agama ing kerajaan Kalingga kuwi ngalami evolusi. Nah, aliran Buddha sing dianut uga ngalami pangowahan. Miturut berita Cina, agama ing era Ratu Sima yaiku Buddha Hinayana. Iki beda karo Buddha Mahayana utawa Buddha sing populer ing era Borobudur. Bedane yaiku ngene. Buddha Hinayana kuwi ora ngenal pantheon utawa dewata. Dene ing Buddha Mahayana ngenal anane dewa. Beda kaping pindho, Buddha Hinayana ora kenal reinkarnasi. Jujukan pungkasan uripe yaiku nirwana. Dene Buddha Mahayana ngenal reinkarnasi lan samsara. Awitane Buddha Hinayana kuwi luwih dhisik ana ing Jawa tinimbang Buddha Mahayana. Prinsip dasar sing dienggo kekarone yaiku ahimsa. Iki padha. Ahimsa kuwi tegese ora oleh nglarani kabeh makhluk. Nanging bareng karo ngrebokone kabudayan, ana fenomena sing paradoks kang kudu digoleki solusine. Contone yaiku nyolong. Miturut Basam, nyolong kuwi ora oleh ning Buddha lan diatur ing Dasasila Buddha.
yaiku isine ora oleh njupuk barang sing ora diwenehake, apa meneh kok nyolong. Nanging yen ora ana hukuman minangka sawijining produk politik, peradaban ya ora mlaku kanthi apik. Mula banjur ana hukuman kethok tangan utawa kethok sikil ing kasus anake Ratu Sima. Sing tujuane yaiku kanggo menehi efek jerah. Produk hukum sing ana ing jaman Ratu Sima iki nuduhake yen awit ana pergeseran keyakinan saka Buddha Hinayana marang Buddha Mahayana. Contoh fenomena liyane yaiku soal perang. Yen raja-raja jaman kuwi nerapake ahimsa sing ora oleh nglarani kabeh makhluk, raja ora bakal iso nindakake perang yen diserang musuh. Mula Buddha Mahayana ngolahi perang kanggo mbela negara. Mergo sakliyane kenal konsep santa utawa tenang lan lembut, Buddha Mahayana uga kenal konsep krodha yaiku kejam lan medeni. Konsep kejam iki digambarake minangka ekspresi dewatane wong Buddha Mahayana kanggo ambrasta awidya utawa berantas sifat bodoh lan ora mangerti. Mula banjur konsep Buddha Mahayana luwih populer lan ngrembaka bareng ngrembakane kerajaan Sriwijaya nganti ngadege Borobudur. Lan Buddha Hinayana dadi ora populer bareng buyare kerajaan Kalingga. Ing jaman saiki, senajan apa sing dilakoni Ratu Sima kuwi ketokane kejam, ning aturan iki wis terbukti kasil ing jaman kuwi iso ndadekake kahanan ing Kalingga dadi adil lan makmur. Dadi dudu soal wujud hukumane ning soal iso ngedekno hukum kanthi jejeg. Kayata sing diaturake Pak Grunfeld, mergo Kalingga lan Ratu Sima, Jawa dadi duwe jeneng lan reputasi apik minangka negara sing kuat. Salah siji sebabe ya mergo iso ngedekake hukum kanthi jejeg. Ora iso diowah-owah senajan kuwi anake pejabat utawa wong sugih. Umpamane ana koruptor ing jaman kuwi kira-kira ya mesti tugel tangane utawa malah iso luwih saka iku. Mergo korupsi duit negara kuwi nominale gedhe lan kagolong extraordinary crime, yaiku kejahatan sing sejatine ora mung nyolong tok ning iso ndadekno efek domino. Efek sing luwih kejam yaiku dalan rusak, retek ambruk, bayi kaliren, bocah ra iso sekolah, wong paten-patenan mergo ora oleh penggawean lan keluwen lan sak pinunggalane. Dadi nek miturut sampeyan, kira-kira hukuman apa sing cocok diterapake kanggo para koruptor ing negarane awake dhewe saiki? Monggo tulis pinemu sampeyan ing komentar. Ing video liyane insyaallah awake dhewe bakal sinau bareng babagan ing ngendi lokasi kraton Kalingga kuwi lan apa bener kerajaan iki jeneng asline Kalingga kaya sing awake dhewe kenal. Aja-aja Kalingga kuwi ya Mataram kuno. Ben ora ketinggalan ana apike yen sampean subscribe lan nutul tombol notifikasi ben ora telat nyemak. Matur nuwun wis gelem mirsani nganti pol. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.